Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel keluarga JC IRP buah guys. Tapi ini buah sing ning sepasar bayi ning desa Temulus. Engko nek sing buah sing sunatan engko bar magrib bareng Pak Su. Sesuk yo nek iki kok 2 kali. Pokoke wis bodoh tenan guys. Wayahe apa kondangan ini kondangan Pak Su, kondangan ning anu guys, tapi nek ning cara kono-kono kan kondangan iki ning nikah, nek ngene yo buah. Cara dhewe guys. Kalau sogoke. Berbahan iki tak duwe. Iya nah. Berapa bablas rono? Bablas nek ndi? Mulai. Enggak motor kae lho. Nunggu motornya bapak apa? Enggak motor adik itu kuncine. Enggak, motor adik. Wah nah. Bone adik kuncine. Alah wilah tak kilo. Wis gak wilah itu. Baru nanti mangkone Pak. Kira nang. Bar magrib. Langitku ngene Mbak saya suruh buah bar magrib bisa ngono-ngono gak apa-apa. Nduk bar ngono. Apa saiki? Iya, iku mesisan ngono. Tapi tangannya jek sesok lho. Ngantene. Ya. Lah anggitku kok mesisan ngono nah sesuk nang teko kok sawah kesel. Nah, Kesel nang anu. Ndek iku do beli. Pak Pendi teko anu Pak Agus itu ngetanku. Lah malah Pak Pendi pe gonceng iki piye nih? Jajan Atau banyak aku nonton. Alhamdulillah guys, wis tekan lokasi pasaran bayi guys, makanya yo ora enak musike. Tur yo iki wis magrib dadine. Musiknya ya berhenti. Kemang liwat cek enek salone ngono, enek salone. Enak tapi yo gak makan. Aku tinggal berjanjian. Perjanjian kok bengi tok. Ndek mang kayak. walah dompetku ki digawe. Heeh, dulep ya. Tak kon dekek jero, Mbah. Ketengku. Ora apa-apa lah gak HP gak sedeng kok. Sedeng. Ayo. Mbah. Anggitku kayak jero, Mbah. Iya. Malah digawe. Wis ra mikir napa. Mas aku dompetku kayak jero, Bu. Mas aku jero ember kuwi. Lah kok nek katut piye mikirku. Jero yo jero, mama sak dompet digawe. Unboxing berkat guys. Enek segone barang ini nawa iku. Kerupuk, gedang, terus sego. Segone sak buntel. Biasanya jarang lho enek segone. Ngono apa? Ora mek kresek kono malah turu ki engko. Nang di kresek. Turu ki engko. Kene segone, Bam. Tak buntel. Lah yo. Kowe gak mangan, Gus? Entar do mangseh nah. Oseng-oseng kuwi lho nganu, kates. Engko ngetan bareng lho wis, buh bengi-bengi lah. Timbangane ora ning cepurik, lah sesuk nek menawa ngetan bareng gak malah bareng-bareng. Entang buah saiki ya. Yo nah. Lah nek menawa sesuk nang ning cepu barang gak yo kesel, mending nang buah saiki. Mesisan wengi-wenginan lah engko. Yo nek ngene iki kok cek kondang. Yo. Oh ngantene yo ijab Dek Mang, Dek. Kok mesisan ngono. Ijab Dek. Dek. Sana nenek bengi guys. Ya arep becak nek guys. Nggak mobil.
Eh. Ayo dah akhir. Oke guys, ini Kedua. buah yang kedua kalinya. Iki sing ning disombangi guys. Maksudnya iki sunatan, dek mau kan karo Mbak Ana kuwi buah sing ning bayekan sepasar bayi. Iki buah sunatan, sesuk buah mantu. Ayo ki mang dek habis wis mantuk, anggek mangkat. Ya. Ngomontere Dinda apa ngomontere dhewe? Ngomontere dhewe ya, ndek ya. Aku masuk gak nggawa dompet. Gak usah. HP ini cekeli ya guys. Serandal. Sing ndi ya guys, cocok ndi iki? Iki. Wis cocok sing iki ya. Ini buke iki. Wis mantul. Ya, jum ya gemang. Iya, ketok suarane jum. Unboxing berkat yang kedua kalinya. Mbah, tiga Mbak Ana. Emang Dek Dinda tak tumbas no bakso guys, 10.000. Dek mau ya tiga Mbak Ana, ndak dikene dompete Mbak Ana lho. Katut paling. Kuwi sarepe kuwi. Sarepe paling katut Mbak Ana. Kuncine ngene Dek Dinda iki katut digawa Mbak Ana guys, anune muni terus tombole. Walah berasnya kok cek keri sidik-sidik guys kerupuk saada gedangnya telu kerupuknya saada ndang mundut mangkok dok tak tumbasno bakso iki lho tak tumbasno bakso dek mangkok karonan sendok mbah ning glodoke enak apa ora dek mau ki disaki ana ngono lho undang katut ning mbok telepon no Omah ke berdua. Sesuk ae sesuk soroke saiki akeh. Sesuk wong wis do makan rong mobil MPD sesuk. Sesuk ae ndak gak gantian iki mau lho sak elep karo sak mobil. Sesuk malah sepi rene wong. Ala bar apa ono sesuk ae.
Arep do niliki ning RS Cepu, guys. Kita semayan karo dulur-dulure kene mang adik-adik dhisik. Kabeh lagi ya sok montor, Mas. Nanti. Iki? Ayo wis. Lah sing sijine disinggahno lho sing sarepe lho. Aja diketokno kabeh loro. Ya bener kan ning jero glodok ngono mang neh. Kuwi lek waris sing telepon. Sesuk era wis, sesuke mesisan. Lah sesuk nggo mobil ngono apa piye? Ora sah sepedaan motor. Nggo ben disupiri Agus. Ben disupiri aku sing mobil. No Pak Ereno. Lah Deju gak mbok kabari ya? Deju gak mbok telepon. Jureme gak mbok bel, Dikabari ya dulur-dulure kok. Nggih. Bu, nganu, Kang wis mbok bel. Dulur adoh dhewe ning Ngawi dhewe kok. Lah wonge piye? Wonge piye? Oh, alah lho nek iya ki sesuk dinteni nek ndang rene. Anu sesuk bareng koning cepune. Eno, iki mangki sing rono ki wis sak elep karo sak mobile IP ku kuwi. Lah engko kabeh-kabeh do rono. Saiki sesuk terus. Sesuk malah sepi. Kaya ngesakno yo gentenan engko nek temandang sepi tenanan. Yo Ya iya bel nah ya. Nek anu kon Pak Pendi yo ki mang rene yo tak omongi sesuk ae kok. Nek anu kon ngemeno ngono lho. Dimeno kok mergae ra nek enteke ngono ngonokno. Wah apa lah wong mergae dadi Wong entak. dulur nek ngene iki tok nek anu mesok adine ning rumah sakit kok. Lah kowe iki nanti ya? Nanti sih. Dek nang mundut mangkok Dek kok seneng Dengar sapa? adem. Gosok adin iki. Warung. Gung do teko ya, Dok? Ala mampir braku. Larane berapa bareng. Lah sesuk ki piye keputusane? Ngedus Sesuk ae. Lho, lah iya maksudnya ki aku terus Mbah Ratemi sido mbok jak. Urung ngejak, Bu. Karo bose. Nek wong lanang yo kok mbek garmi ngono ae nek gak lanang ku mbuh makan sapa. Ngadi iso. Paring nang omah. Iya, sesuk mbok akeh. Mati mbuh rong anak mulih, Bang. Paring bature paring. Cuma kon jati ya. Kok anu bangi? Undang ah. Jati urung. Jadi anggitku ra ape buah iki mang ning sumber. Ape buah iki mang mesisan sesuk nek kok Tegal ngedos iki kesel dadak Pak Agus Rek. Engko mulih serondok jam-jam 3 apa jam 2 lah ngono engko bar kuwi terus bar ngasar budal buah langsung bablas rono. Kok jam-jam 3 kok Tegalan ngono. Ya buah langsung cepu. Lah mosok iki mang kok abeh, kok sesuk malah sepi. Mang waris. Sesuk lagi yo urung karone bar sesuk. Salah yo urung nek balik iki yo urung. Wong iki neh kepangkalan dina 1 minggu malah. Lah yo. Ya muga-muga ki ndang sehat nang iso mantuk. Iki mangki budaning sing ngabari rene iki budaning. Yo maksudnya iki urung enak perubahan. Urung yo ijek koyo mau-maune kuwi neh. Yo ijek lemes wong gerakno sikil tangan yo urung iso. Carane koyo lumpuh total ngono kuwi, Dik. Ki lho nduk kuncine dikek kono, Nduk. Sing sijine glodok neh, kabeh-kabeh metu malah. Ngono ndang disuntak. Aku jak bang ngene garmi aku awakku srep-srep. Saiki ditelepone ra wis ditelepon terus kon ngomongi ngene wis Gak duwene ra Mbak Pur ndek. Mak Edian yo duwe. Mayah ngene, Dik. Dinda tembakno bakso.
Ya terima tuku siji tok kuwi. Ana satu. Untung kok wageng. Iya rambutnya wageng. Dinda ki meskipun anu ki sampo digonta-ganti apa ya cocok kaya ndek iki. Iya nduk nek ngono ki ya tangan dua ya kok. Piye kemang ya? Juremi wis kena ditelepon. Paling wonge ngombe ki adoh omah ya. Paling neblok daerah Sragen. Seragen. Lah iya. Yogyo nah Solo. Wong omahe Ngawi tapi mergaene iki malah ning Sragen ning kene. Atau mulih rek. Seminggu kadang mulih pisan, 2 minggu pisan. Sasi pindho omah-omah. 15 dina mulih pisan. Nggo saleh ke tas ngono. Kaya wong buron yo ngetutno kombi. Ngombe iki wong gak duwe leren lho mbok bengi rino yo mergae, Dik. Walalah pentolek menyala, Dik. Awas, awas. Awas. Pentolek sak menurut sini. Anu, doe jajak batu doe. Kurang gue semengkorok. Nek ngeweki sambel kok akeh men-men. Muni pedes, Bu. Nggih, aku ngono kok langsung wok nek sambel batinku. Dinda senengane pedes. Pedes tau pedes-pedesan lagi. Weteng iki. Sogok ning kene nek golek. Ya ya, lah tak kira lah mang ki ning kono diblusukno dompete ana iki. Buah mang dinggo. Lah aku iki montore Dinda ki mekane. Ngono kuwi yang goleki kontake serepe dadane seloro. Menang katut digawa ana mang po piye aku ngono. Ini iki apa ndi nek pas aku Lah iki mang, berarti motorku krungu kok kono. Ya krungu kok kono leh. Berarti nek kok nulung yo apa ndi apa dulu kok piye apa mantan dulu. Lah aku mang elok cara mobile yo gak sedeng. Tur yo aku yo urung buah ning Bangi, yo urung buah ning Sepasar Bayi, aku dhewe yo gak Bareng-bareng iki ya terus. lah iya sing bagus ora sah bareng-bareng. Sesuk temandang nek gak enek wong malah gak enek wong, pleng sepi. Senin kuwi paling yo wis duneri kabeh. Lah iya, ngono nek Pak Agus yo tetep mbuh gang sak sore, mbuhan yo tetep rono nek ngono iki. Ora ngarah ora rono kuwi. Wong kumange kan ijek ning IGD iki sing Bu Edi ki anu dhewe sampean teng mantuke dhewe engko kesuwen nek ngenteni pindah kamar kan jere ngono kuwi nek urung 4 jam 5 jam kan urung dipindah kamar. Nek Pak Agus anggit iki ape ngenteni nek wis pindah kamar. Urung pindah Pak. Urung lah ngenteni nek urung enek ke 4 jam 5 jam gak oleh. Sedapnya pemirsane ditawani, Dik. Monggo guys, mam bakso guys. Tawani ya ora. Kaki wis kadung tuman nek wis tepak-pake bloko. Nadin. Cewek ngetike nah. Mamuk gak tawa-tawa pemirsa. Monggo guys, mam. Monggo guys, mam guys gak krungu. Suarane kon ngegas sing pol sing banter, Dik. Kon tuku mik cilik-cilik ngono kuwi iki, Din. Piro regane? Apa? Mik nek templekno nek omongan iku ben banter ngono lho. Piro niki regane? Gak kuping. Ya ning dodo ngene iki, Dok. Cara nek omongan kan HP-ne ning adulah ki cara mono krungu. Iki lho berkate buka, Dok. Ya gedang ya kerupuk. Dian panas pisan. Praskar. Pras ngono ku lho pletetan kaya udah. Gak uga praskar kuwi. Gak kanterpin ngono kuwi ya. Sopo panas penak. Hot in cream. Ora wong budal-budal lho aku nang sep-sep rasane Dik. Sing melok. Lah iya kowe roh wong budal sep ngono. Lah aku roh ndek esuk diparani ki Dok malah. Sikilku aku wis roh wong kejambretan ning templek wis ngono malah urung patek nganu wis ketambahan kuwi. Entuk kontratap ngene lho digugahi esuk-esuk ki. Aku nek digugahi wong papan bengi apa nganu ki toh kaya piye ya nratap ngono lho. Bredot.
Alah ngajak Mbah Ratemi iki lho, Dok, sesuk apa Mbah Emi. Sing ngedose. Emang pare lah petuk aku nek ngadi mang Piye wong ngadi? Lah ngadi nek gak enek bature, ngadi dhewe ngono mbek kowe. ya ora aku Gandengane paren. ngadi dene pare iki. Ngati piye nambane sapa? Ngadi gede esuk. Lho tare cek mak ngene Mbah Lani kuwi apa wonge? Ambek ngene dhewe. Nah, Tak dik. kok ya lagi sapa lagi. Godhogno bihuna ndak? Lah dia iki Untuk dedek ngono nek kurang apa risikol neh. Ning kulkas nek kok. Jago ngeses. Jago meses lah. Jagung eses ki ploh bener wis dikoceki urung iso ngusung ya, Gong. Mbah aku Lah udan nek omonge nek dalane. jago meses benek emang sing anu. Aku jago meses iki gede ngono iki ya. Takon preparen iki malah diangkat. Lah iki mang Mbak Karti iki ngono kuwi nggak story. Omah kulone Mbah Panggeng iki nggo ito. Lho wong ning omah rek dileboni wong telu topengan ngono. Jujune konangan, Dok. Ape kebobolan maksudnya iki ape kemalingan ngono lho. Kandhane wong saiki do nekat, Dok. Ora ning omah, ora ning pasar, ora ning endi kok do golek kesempatan, kok do nekat, Dok. Lah ngono kuwi mbok ndang mergawe ning bawon-bawon ngono ndang melok-melok. Kula Mbah Panggeng nggo ito. Pokoke konco sing waspada aja sampe ninggalno omah keadaan kosong ya aja sampe. Sing lulus-lulus ngono. Alah ya sembuh wis jenenge wong akeh ki wis. Kaya apa Ya ya? ora ya jenenge wong akeh ki kadung butuhan kepepet ya isine ki mek nekat. Wis sembuh cara mono ki kecekel orane konangan orane ki pikir keri. Wis do nekat ya apa mere. Enek. Konangan kan Ndek iki sore jerene yo wis do mlebu tapi ki cara mono konangan ngono lho enek wonge. Untung kok sing wong tuwek-tuwek ning pasar ya ngono. Sing digoleki iki ya sing papan nggon rame-rame ngono kuwi. Oh, aku dhewe kadang ngrasakno kok. Nek jubet. Makane omah ki aja ditinggal dalam keadaan kosong. Lah kosong nek koyo ngono sampe cukup apa dok ya arit kuwi. Sempetan apa nek terasi ya kono. anu rek apa Kene wong tuwek. Oh lah. Ala wong iki ya nang Saiki metu bengi barang ki dijaga nek iso aja sampe metu bengi iki. Rawan begal, rawan rampok ya guys saiki. Tenan kok gak hati-hati awake dhewe. padahal urung larang pangan. Iki nek dipikir ngono larang pangan ya ora. Elo gedang nek. Ki lho kok berkat kok. Sing kok mulus mang kerupuk mbuh pirang lembar ngono mbek gedang susu kaya enek sego anget. Yo berkat. Maksudnya anget berkate. Enak dik baksone. ngaji anu kuwi Enak. nek sesuk lane sesuk nek tak ngomong paling sapa orang. Ya, ora wong sing Tuh, kan kita berat-berat kabeh aku. Pas saya ngono kan aku nang kono itu gak ada besi itu bos bilang. Ngobrol kuwi. Bisa paling buka paling kalau kita itu mana jadian. Kalau kita ya. Dek, mboten pareng lho. Mboten pareng lho. Wis duduk sing apik sa, duduk sing apik sa. Duduk. Bapangan. Sego. Duduk dingeti kok kene, duduk. Ngene ae lho, moh nek omah kuwi. Duduk sing apik ngene, duduk ngeti. Lho. Mas sambok cekel kena kuwi, ora kena. Ini sapa sing